Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Ya. Ya. Dibabani sike. Nggih. Ya. Nah. Nyingkar nyingkur. Sesa. Apa? Di sini yang ditunggu-tunggu tidak hanya Dalang Kangko dan tidak hanya para pesinden dan penjenengan. Ya. Yang ditunggu juga Janokone Dwijolaras Indonesia Mas Ardi. Oh nggih, Mas Ardi. Mas Ardi mau sore wis dijak foto karo penggemar-penggemare luar biasa. Wah, luar biasa ya. Setiap itu tuh punya fans masing-masing. Ayo Di, fans club. Gen ketok nek anu munggah kene Di. Nah. Oh iya. Mas Ayo, Ardi. Mas Ardi. Nah. Ya, gen ngewangi bawa ra ketang sithik ya, Mbak Elisa. Ya. Mau mung sipate penggemar, mau tak foto, tak upload ki bayuh do geger kae. Geger ya. Geger karena ketampanannya Mas Ardi. Ora iso bedane iki mung penggemar, iki piye. Ya wis bene. Ya, tapi juga masih legan kan? Masih legan ya. Ben ketok sapa to Mas Ardi ki? Oh, ngono. Yang mana sih? Ya. Terutama para kaum-kaum hawa ki gua lah lek golek Ardi wis ora omong. Itu kira-kira Yoswa pinten? Kok Yoswane sing 50 munggah ya? Sapa? Yang nyari Mas Ardi itu loh. Oh, mboten kata sing nom-nom wau. Mbak sapa Mbak Vivi? Teng mriki mboten Mbak Vivi. Fansnya ya. Ya Di, Rena Di, sini Di. Ya, turuk. Kaya ngene. Ya ampun. Nggih, pripun, Pak? Pripun niki? Ora piye-piye, aku mau nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak lho. Mengke Mas Ardi diunggahne teng panggung nggih Pak Kangkong. Nggih. Mau don jawili aku ngono lho Di, dadi godhong tela wae iso gawe lega. Lek tak kon ngadeg niki mung gawe legane sing padha mirsani. Ngono ta, Sa? Bener. Tidak ada unsur apa-apa. Madhep ana raimu ki disapa mong akeh. Orang mung sing lenggah ana kene juga yang di TikTok juga ada di YouTube, banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Ardi Karpe ngono karo Niken Salindri. Ning Niken Salindri ora iso bengi iki ngono. Jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumpe. Salammu kanggo para penggemar-penggemarmu Di sing bengi iki uga pirang-pirang ana ing sambung Blora. Nggih, sugeng dalu kagem sedaya penggemar Dwijolaras Indonesia nggih. Sugeng mirsani Pak. Udah gitu toh. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah ketok gantengnya gitu loh, Pak. Iya. Iya, cool. Iya. Cool ki dingin ki, Sa? Hah? Cool ki dingin. Iya, emang kayak gitu. Kalau semakin dingin gitu nggak kakean nyep gitu itu makin perbawanya tuh banyak. Oh, gitu. Iya. Semakin dingin wong wedok semakin penasaran. Iya. Kalau Mbak Rasi milih yang apa? Yang betul? Oh, malah panas. Ya. Kalau panas tuh butuh proses Mbak Rasim. Jadi ada proses deket dulu, ya. Ditatap dulu, pegang tangannya. Nah itu baru mulai ada kehangatan Mbak Rasim. Ayo Mas Ardi. Orang kita sak gebiaran tampil, nyingkaran nyingkur ngono kae. Ya Di, mesti iso ngombawane nyingkaran nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur. Kowe mau saurunge munggah rene dijak foto karo sapa karo cewek cantik mau Di. Supe iku lho, Pak. Niku jenenge Mbak Vivi. Oh, Mbak Vivi. Mbak Vivi. Ada nggak Mbak Vivi? Nah. Itu.
Ada? Dikasih Vivi, apa mana gitu Mbak Vivi? dong. Nah, itu Kasih penggemar salam. berat loh. Mas Adi, Januari J-nya apa? Buat Mbak Vivi gitu. Apa? Aja di dadak ngono. Terus Januari jinnya apa? Disauri tadi genre umum. Ya. Jadi wiwitane wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan. Mbak lihat sini loh. Lelampahan, lihat sini loh. Lelampahan kan kau. Datar aja, naiknya nanti. Lelampahan gitu aja. Lelampahan Iya. kan kaburi. Ah, di. Wah, dan iki pancen dudu wiraswara sa. Kenapa? Dudu dalang iso gelem mengadeg, gelem nyuwara ki wis luar biasa nilai plus. Nah ya no. Heeh, bocah kesehariane yo ngono kuwi ngur meneng ae. Saiki tak takoni, Di. Pripun, Pak? Hubunganmu karo Niken Salindri ki piye asline? Ayo diperjelas tolong. Piye? Nggih pun dianu to, Pak, pun diklarifikasi kali Mbak Niken nameng Kakang Adi ya. nggih. Kakak beradik. Beradik. Alah. Oh, keluarga kakak adik. Mana ada sih zaman sekarang katanya kakak adik sahabatan, nggak ada. Cowok itu kalau dibilang kakak adik atau sahabatan biasanya tuh ada rasanya. Oh, Tetap gitu. ada. Oh, gitu ya. Nggak semua orang kayak gitu. Ya. Lho, Mbak Vivi nganti direwangi kae Mbak Vivi kae ora tau nonton wayang. Yah ini ki biasane turu wisan. Kenapa nganti saene jek melek ngur pengen nyawang kowe di. Ya Ngono lho. Lega nono. Dari pundi, Pak? Dari Semarang lho, Di. Tepi-tepi saking Semarang ya, Pak. Semarang Mbak Vivi, nggih. Pundi, Pundi? nggih. Wah, kuliah to disian, Mbak? Keren banget. Wow, Mbak Vivi mau ke sini? Mbak Mau? Vivi boleh naik dong? Boleh dong. Boleh ayo. Dadah. Oh, bebas mau. Oh, dadah. Oh, ya. Oh nggak mau ya? Wedi. Adi wedi lek senene sing wedok. Oh ada satpam ya Mas. Nanong. No tulus nadyane ku bekas moro. Kanca-kanca, tepuk tangan buat Mas Ardi kita. Pun ya, Pak, matur Eh? nuwun. Pun. Engko sik to. Iki enek apa? Tuh jenenge? ada Ada bingkisan. buah tangan. Tas ki kos apa ki mau? Si, kos apa sih ki si? Dari siapa untuk siapa? Ada Siapa suratnya untuk siapa boten. iki? Enek jari, enek kotange barang ki. Buat cewek apa buat cowok? Lah enggak tahu ini lek tasnya tas cewek. Tas cewek ada pasmina juga. Iya. Di tulisannya ora enek kos apa? Gue ibu. Golekno. Atau ini jadi satu sama surat ini tadi. Enggak, sendiri-sendiri saya tadi. Banyak sekali bingkisan-bingkisan yang dikasih kepada Dwi Jolaras Indonesia dari penggemar-penggemar dimanapun berada. Oh, ngono. Ya. Kuwi dikekne sapa? Terus saka-sapa? Aku kan ora mudeng kok mesakne sing maringi nek ora Oke, disebut. nanti dikonfirmasi aja ya. Oke. Dikonfirmasi nggih, mangke. Ya, nanti biar dikonfirmasi yang Dalem? mau memberi aja. Oh, tinggal Elisa. Oh, buat Mbak Elisa ini. Buat Mbak Elisa matur ya. nuwun. Terima Lah ya, kasih terima banyak. kasih. Matur nuwun gula tampi. Ini gubok asmoro kita. Isinya apa sak kuwi enek jarike barang lho ya. Nggih. Yo dibuka prok jadi apa? Ya. Kok iki ono katok barang. Iki katakan nganggo saiki. Iki piye iki ono hari ini iki pas ora iki masalahe. Pas Yo ketoke. kira-kira ya pas. Pas. Kok yo bisa ya menaksir ini kakiku seberapa. Lah ya kok iso pas Ya. dawa nih barang ya. Terus Apa ono meneh? iki coba. Cari ya. Oh ya. Wih, ngomong Wah, tekan ini- dengkul tok. Ini kayaknya ya sampai Oh iya, ya rodok agak naik nggak apa-apa. agak Terus naik. ini oh ada kebaya juga. Kebaya. Wah.
Ya. Luar biasa. Oke, terima kasih. Saya terima, Pak. Ah. Karot sak tase lho. Nggih, matur nuwun iki. Kula tampi. Iki tenanan ora iki? Tenan. Tenan ya. Lah biaye ning mburi kelir iki mau. Niku Ya. buat Mbak Elisa. Heeh. Ya. Oh, iki. Heeh. Iki engko tak nggonjo aku nganu ra ya. Tiba-tiba jatuh cinta aku engko. Ya. Pokoknya terima kasih atas Terima kasih valiasinya. banyak. Nggih. Luar biasa. Nggih. Saya terima. Mas Adi sampun nggih, Mas. Nggih, Terima Mas kasih Adi, ya, Mas. Terima kasih. Mas Adi. Iya, heeh. Nggo klarifikasi no. Oh, ngono Ya. Nek ning panggung ki mung dunia sandiwara. Wong foto ki mes dudu urung karuan kuwi mesti cedhak karo Mas Ardi mergo penggemare pirang-pirang. Oh, ngono. Ya, heeh. Pengin neng Nganjuk wae disusul penggemar-penggemar saka Jombang. Wah, Nyewa elep Mbak Elisa Wah. nyusul Mas Ardi. Mas Ardi. Saka Bandung. Bandung, Jawa Barat kuwi nyusul neng Ngawi kuwi mung nyusul Mas Mas Ardi. Ardi. Luar Ya biasa. ampun ya, semakin ngeremboko. Yang Yang jadi penggemarnya Mas Ardi. nggih. Nggih. Gubuk asmara digarap tayub. Nah, coba kaya ngapa? Katur sedaya para pamirsa. Ya, esok ngono ya. Ini bataku kelingan. Lah ya pas isuk kelingan. Gubuk biyen tak goreng. Pengen cegah Indonesia.